Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pepanggian malih kalih kula Bu Hariswa wonten ing pasinaon basa Jerman. Nah, ing pasinaon menika kita badhe sareng-sareng sinau babagan pawarta. Dene sebab materi ingkang badhe disinaoni inggih menika angka setunggal pawarta lan titikane pawarta, angka kalih wujud pawarta, angka tiga struktur pawarta, lajeng unsur lan sifat pawarta, lan ingkang pungkasan inggih menika caranipun maca lan nulis pawarta. Nah, sawise ningali gambar menika, apa kang ana ing pamanggihe bocah-bocah sedaya? Nggih, leres. Gambar menika nuduhake berita. Utawi ing basa Jawi lumrah diarani pawarta. Lajeng, apa kang diarani pawarta iku? Pawarta. Pawarta inggih menika informasi ngenani sawijining prastawa kang dumadi diwartakake lumantar media cetak, elektronik utawa pirembugan marang wong liya utawa pamiran. Jadi, pawarta adalah informasi mengenai suatu kejadian yang diberitakan melalui media cetak atau media elektronik. Lajeng, ciri-ciri utawa titikane pawarta inggih menika angka setunggal tinemu nalar kang logis. Tegese, berita menika kedah saged pinampi dening nalar. Angka kali inggih menika informasinipun kedah lengkap. Angka tiga, struktur basa kang trep. Angka sekawan, diksi ingkang pas. Angka gangsal, narik kawigaten atau menarik perhatian, lan ingkang angka 6, basa kang neng semake. Lajeng wujud pawarta kaperang dados kali. Angka setunggal inggih menika wujud pawarta lisan. Wujud pawarta lisan tegese pawarta kang kababar lumantar media elektronik. Tegese pawarta kang ana ing TV utawa radio. Angka kalih inggih menika wujud pawarta tulisan. Wujud pawarta tulisan tegese pawarta kang kababar lumantar media cetak. Tuladhanipun pawarta kang ana ing ariwarti utawa kalawarti. Kalawarti tegese majalah. Lan ariwarti tegese koran. Struktur pawarta. Struktur pawarta ingkang angka setunggal inggih menika headline. Headline utawa irah-irahan utawa judul. Headline kanggo gamangake pamaca kanggo mangerteni pawarta kang bakal diwaca. Headline ugi nuduhake pawarta kang dianggep wigati. Angka kalih inggih menika deadline utawa watas wektu. Deadline nuduhake papan kedadean lan jeneng media massa. Angka ketiga inggih menika lead utawa teras pawarta. Teras pawarta biasane katulis ing wiwitan pawarta utawa ing paragraf kapisan. Ingkang pungkasan inggih menika surasa utawa body pawarta.
Suroso kanggo nyeritakake isine pawarta. Menika wonten tuladha pawarta. Ayo kita sareng-sareng analisis struktur pawartanipun. Angka setunggal wonten ingkang diarani deadline utawa jenis media massa. Jeneng media massa ini inggih menika dicetuk saka kumparan nalika tanggal 30 Agustus tahun 2020. Ingkang angka kalih yaiku headline, irah-irahan utawa judul. Saking pawarta menika headlinipun yaiku ora bisa sekolah amarga HP. Salajengipun teras utawa lead pawarta. Paragraf pertama saka pawarta menika diarani teras. Ingkang pungkasan yaiku suroso pawarta utawa isi saka pawarta ingkang diwartakake. Salajengipun yaiku unsur pawarta kang lumrah diarani 5W lan 1/2H. Ingkang angka setunggal yaiku what utawa apa. Tegese glentrehake babagan apa kang ana ing pawarta. Angka kale yaiku where utawa ing ngendi. Tegese panggonan kedadeyane prastawa ing pawarta. W ingkang angka 3 yaiku who tegese sapa. Utawa sapa utawa paraga kang ana ing berita. W ingkang angka sekawan yaiku why, kena apa. Tegese sebab prastawa iku bisa kedadean. Ingkang angka gangsal yaiku when, kapan. Tegese kapan prastawa ing pawarta iku dumadi utawa wektu kedadeane pawarta. Ingkang pungkasan yaiku ha, how, kepiye. Tegese kepiye prastawa iku bisa kedadean. Lajeng sifat-sifat pawarta. Pawarta gadai sifat-sifat yaiku aktual. Pawarta kang anyar bakal luwih dinikmati tinimbang pawarta ingkang wis lawas. Angka kale yaiku jarak. Pamaca bakal luwih gatekake prastawa ingkang dumadi ing sakupengi tinimbang berita kang adoh. Salajengé wigati. Pawarta ingkang dipilih pamaca biasane prastawa ingkang penting. Salajengé yaiku akibat. Sawijining bab pawarta kang ngowahi kahanan. Salajengé yaiku konflik. Pamaca kadang kala luwih seneng pawarta kang isine cecongkrahan utawa konflik. Sifat pawarta selajengnya yaiku tintrin utawa gegirisi ati. Tuladhane pawarta babagan kacilakan. Selajengnya sifate yaiku kemajuan. Pawarta bab inovasi biasanya luweh menarik utawa narik kawigaten. Selajengnya yaiku emosi. Sawijining warta bisa ndadekake pamirsa sedih, nesu, lan bungah. Salajengnya yaiku humor, pawarta kang gawe guyu utawa mesem. Nah, selajengnya yaiku materi carane nulis pawarta. Carane nulis pawarta ingkang kerep yaiku angka setunggal, nentokake tema. Angka kalih ngumpulake data lan fakta, lajeng nemtokake teras berita utawa lead, lajeng milih tembung-tembung kang trep karo pawarta, lan ingkang pungkasan nulis kanthi tumemen. Salajengé carane maca pawarta. Nalika maca pawarta, wonten kang kudu digatekake. Angka setunggal, pocapan, nalika maca pawarta, lafal, tegah cetha.
Salajengi lagu ukara nalika maca pawarta munggah mudune swara kedah dipun gatosaken utawa digatekake. Salajengi pandeleng nalika maca pawarta pandelengin ripat kudu marang pamirsa. Lan pungkasan sikep nalika maca pawarta sikepe kudu sopan lan bener. Nah, menika materi bab pawarta. Mugi-mugi saged maringi manfaat lan para siswa saged paham. Mugi-mugi para siswa tetap semangat sinau, ampun supe jaga kesehatan, lan ampun supe memakai masker, jaga jarak, lan mencuci tangan. Cekap semanten, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.